kon dadi awunan. Iki semaput teh ora mati. Semaput muluse kok ngene geret Sorjati garap bareng-bareng lho. Ora, iki mungsuh. Lake kaya ngono. Kamong yen aku nipik saka sandang pengamen. Kaya ora trimo cilik Pak Joko. Cilok. Wani cumam toko ngarasi kusumane ngayu den semewe. Nyuwun sewu. Kula menika boten badhe tumindak Candoro kelawan sawanten kepiye. Kowe arep tumindak Candoro budi. Aku nyalani dhewe. Yen to kowe arep tumindak wae. War jarak. Rayah marang bondo donyan kusumane ngayu. Kapora brudo merekso. Iya ora? Iya ora? Yen kowe ngaku endeng perkara iki. Kula luwe cek kok aku tumindak. Yen to kowe tumindak surap. Jamak marang salane kusumane ngayu. Sedaya menika kula boten tumindak. Bagus, nyuwun sewu. Iya. Yen kula ibaratake cacing wae dipindak mogen. Apa meneh kula menika jejere menungso. Lara ati kula yen to panjenengan menika ndak buat mati kula. Yen kowe mungsuh kabeh